Sowan ngaten perwakilan MC mawon iki salam saking Surabaya nyuwun lagu anu napa ya Banyuwangi Banyuwangi rame ngono sing penting rame tinakane aku yo duwe karo Cahayu yo gak apa-apa sapa karo sapa Yunda apa ya Banyuwangi apa ya apa sing kae Mbak Utari sing lagu ajaran gak apa-apa iki lho Mbak Utari Mbak Utari dereng anu gadis Kalimantan apa anu Gerajakan apa ya anu bilang kali sembarang ya nggih moga-moga ya ayo tari ya lah iki lek kembar yo ora to limosin karo blakon matur nuwun nggih Bapak Ibu sing tasih berkahi masalah aku kono ra iso mlebu lho Le oke sing dakut sing rawuh jan sukses pagelaran malam hari ini amin muga-muga dagangane kabeh laris manis piyayine kabeh sehat walafiat amin panjang yuswa bibar inggih menika mugi-mugi desa Tosanan ayem tentrem ya Le amin dipun tebihaken saking sedaya sekolah ingkang dumugi kanca-kanca sing rada sakit yendang sehat nek sing jelas iki sakit kantonge ya Mbak iki ora sakit banget iki aku ragat operasi kanca-kanca sing duwe utang muga-muga ndang lunas amin esuk ndang disone BPKB-ne ning tali timbangane tuwiwut lah iya ta ya sik kok ruwet men jek BPKB men lah iki kan anu to anu sekolah tanggung sekolah sekolah lah ora ndang sekolah ndak pinter-pinter nggo sekolah ping 4 sapa BPKB 75 payu ora ya paling metune 250.000 iki kan bahkan lagune napa Mbak Yurusi oh gerajakan Banyuwangi ayo Nduk Utari Mbak Yurusi ya pandake gerajakan Banyuwangi desa aksa monggo ya Mbak Yurusi Nduk Utari Sing
Nutari tetap berdiri. Iwan menika gerajakan Banyuwangi. Mbak Utari sing tetep standby berdiri. Ditambahi meneh to, Mas. Iki sing iki mau kagem kanca-kanca Karang Taruna urung diparingi lelipur. Nggih. Pemuda-pemudi Karang Taruna kompak banget Karang Taruna kene Kang Gareng. Nggih, Mas. Ya, pasugatane Banyu Mili. Banyu Mili ora tegote paribasanipun. Kabeh wis komplit. Sing lagune sing Napa derek mawon mbok bilih request, mbok bilih derek wonten niku